Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ashhadu an la ilaha illallah waliyul muttaqin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Ittaqullah ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Dumateng para masyayikh, para ulama, para kiai, ashabal ma'ahid, dateng Madiun, ingkang estu-estu dalem mulyakaken jajaran Suriah, Rais Suriah PCNU Madiun, ugi sedaya Rais Suriah, Wakil Rais MBC ranting ingkang wonten Madiun, mugi-mugi panjenengan dipun paringi sehat, mugi-mugi selamat saking corona. Amin Allahumma amin. Ketua Tanfidiyah PCNU Madiun Gus Mizan, mugi-mugi sehat Gus, wilujeng, selamat panjang umur. Ampun supe benjing mancing malih lek pun boten corona. Beres insyaallah. Mancing teng rumah makan mawon. Sedaya jajaran Tanfidiyah PCNU Madiun, ugi MWC, soho panom-panom musliman Ansor Fatayat Ibnu IPP lan lintu-lintu nih. Mugi-mugi khidmah kula panjenengan derek-derek ngopeni NU katampi kalian Allah Subhanahu wa taala dados sababiyah Gusti Allah ridho, Kanjeng Nabi nyafaati, para wali, para ulama barokai. Amin Allahumma amin. Dateng ngarsanipun derek pemerintah Bupati utawi ingkang mewakili, dateng saking Kapolres, saking Dandim, saking Polsek, Bapak Kapolsek, Bapak Camat, Bapak Danramil, mugi-mugi kanthi lantaran lenggahipun panjenengan njogo ngopeni pemerintah, hari pemerintah negara niki dipun paringi aman, makmur, dipun paringi ayem tentrem damai, ingkang umat saged ngibadah kanthi sae kanthi khusyuk, ingkang masyarakat rakyat saged nyambut gawe kanthi aman lan tenang. Amin. Mugi-mugi Madiun dados baldatun ghafur, Indonesia dados baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur. Muga-muga sedaya dipun tampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ingkang nembe dipun lantik, mugi-mugi panjenengan sedaya estu-estu saged njagi amanah ngopeni NU, mengembangkan NU, lan tamtu derek-derek memajukan NU. Amin. Muga-muga ingkang nembe dipun lantik, dipun paringi dangan, dipun paringi sehat, gampil rezekine, gampil anggenipun ngurusi NU. Amin Allahumma amin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Nomor setunggal dalam nyuwun kanthi saestu monggo tetap istiqomah nderekaken NU.
Engkang sampun NU monggo tetep NU mantep teng NU. Ampun ngantos mayang mentoleh, ampun ngantos tolah-toleh terus tasik kepengin liya-liyane. Monggo istiqomah mantep teng NU, terus kita sowan dateng Allah Subhanahu wa taala. Engkang dereng NU mbok menawi nderek-nderek rawuh teng mriku, monggo enggal nderek NU mumpung dereng mati. Saged sowan Gus Mizan terus pundi caranipun baiat nderek NU, lajeng mengke saged dipun paringi kartanu. Nomor setunggal monggo tetep NU, sing sampun NU istiqomah NU, sing dereng monggo enggang nderek NU mumpung dereng sedo. Nomor kalih pesen kawula, monggo NU dipun jagi, NU dipun upeni. Nomor siji tentang tetap nderek NU. Hadirin rahimakumullah, berislam, beragama, tetap sesuai dengan apa yang diwariskan dari Rasulullah SAW. Berislam, beribadah, beragama sesuai dengan Islam yang asli, sesuai dengan ajaran yang asli, yang diajarkan, diamalkan, dipraktekkan Rasulullah SAW, itu sangatlah penting. Karena menawi ketorone Islam, ananging ternyata Islamnya pun boten sami dengan Islam yang diajarkan Rasulullah SAW. Kula khawatir ngoten niku mboten ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Entah tidak sama dalam hal akidahnya, tidak sama dalam hal memahami tentang ubudiyah, tidak sama dalam hal prakteknya, ataupun yang lain-lain. Pokok berislam niku kedah sami kalih apa yang diajarkan Rasulullah SAW. Kanjeng Nabi dawuh, man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun. Sinten tiyang ingkang nglampahi amal ibadah salat sak pitunggalane, sinten tiyang ingkang nglampahi amalan, apalagi ngamal manah termasuk akidah, sing niku mboten sami kalih apa yang kami perintahkan, enggak sama dengan apa yang kami tuntunkan. Man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddun, mongko amalan sing koyo ngono kuwi ditolak, mboten ditampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan tiyang sing ngamalaken Islam tibakipun mboten sami kaliyan diajarkan Kanjeng Nabi. Islam ala baru, akidahnya baru, tata cara salatnya baru, sak pitunggalane. Menika bid'ah para rawuh. Menawi bid'ah nggih mboten ditampi malah dhalalah. Man ahdatsa fi amrina hadza ma laisa minhu, barang siapa membikin barang baru dalam agama Islam ini, padahal itu bukan termasuk agama Islam, fahuwa raddun, maka orang itu ditolak. Dan setiap barang yang baru diada-adakan karena boten iku tanan bid'ah, kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar. Saben barang yang dulu aslinya tidak ada, lalu diada-adakan, atau ada tapi dirubah-rubah, pun boten podo kalih di zaman Kanjeng Nabi, sing ngoten iku diwastani bid'ah. Dan saben bid'ah mesti sasar, menawi sasar jurusane teng neraka, boten swarga. Nah, kesimpulannya monggo berislam tetap sesuai dengan Islam yang diajarkan Rasulullah SAW. Caranipun terus pundi para rawuh. Wong kita dengan zaman Nabi Nuh kajake 1443 tahun. Dangu sangat. 1443
40 sekian tahun. Dalam waktu sepanjang itu, terus pundi carane ikhtiar Islam kita sami kalih Islami Kanjeng Nabi. Nomor setunggal para rawuh, sedaya mawon pengurus NU, warga NU kedah purun ngaos. Ngaos kados pundi tajwid ingkang leres. Ngaos dos pundi Fatihah leres, tahiyat leres, waosan leres. Ngaos kados pundi carane salat mulai takbir ngantos salam leres, rukuke leres, carane nutup aurat nggih leres. Ngaos kados pundi carane sesuci ingkang bener, mulai wudu sak pitunggalane. Ngaos kados pundi mados kiblat arah kiblat ingkang leres. Sebab sakniki kathah masjid sofe dirubah-rubah menceng kabeh. Bingung nih. Kedah ngertos kados pundi carane madhep kiblat ingkang leres. Ngaos kados pundi carane pados rezeki ingkang halal. Akad dol tinuku ingkang bener. Ijarah sewa menyewa ingkang bener. Pinjam meminjam ingkang bener. Ingkang saged menghindari riba. Menika penting sangat para rawuh. Menawi kita mboten ngaos khawatir ketorone salat ning salate mboten sah. Sebab Fatihah keliru melafatkan, keliru makhraj, yughayyirul makna. Yang itu merubah makna. Jadi ketorone salat ora sida diarani salat wong ora sah. Sujudnya mboten bener, rukuke mboten bener, atau melakukan sesuatu yang mubtilatus salat, ngelampahi barang ingkang saged mbatalaken salat. Dados tiyang niku mboten ngerti elah, tibake salatku ora sah. Nah, salat niku lek mboten sah nggih mboten sida dadi ibadah. Mboten katampi kalian Allah Subhanahu wa taala. Dalam suwun sedaya mawon ingkang sregep ngaji. Monggo langgar-langgar dipun rutini malih. Maos sulam, maos safina, sapi tunggalane. Endeng-endengan mawon, sing penting kados pundi warga NU niku ngibadahi leres, maca tajwid leres, terus golek rezekine halal para rawuh. Yang tidak kalah penting juga para rawuh, terus pundi carane sembelian niku sah. Menawi sedayane sampun leres maca salate leres. Lah tibake carane mbelih pitik mboten ngerti. Seharusnya mbelih ayam niku teng sak ngandhape mentol niki jakun ngeten. Bismillahirrahmanirrahim dibeleh. Nah lating niki mboten angsal dilepas. Sak derenge kulkum mari dalane nafas, dalane mangan, sak durung niku putul-tul. Nah, setelah dua-duanya lepas, baru setelah dua-duanya potong, baru pisau dilepas. Niku sah. Nah, sing nyembelih kedah Islam, manah niate krana Gusti Allah, syukur lesane ngucap bismillah. Menawi sembelihan sampun sah, dicarne sik darah keluar tuntas, mati klesek, lagek saged dialupi disiram banyu panas. Nah, kadang sembelihan ayam niku ngawur para rawuh. Wis ora bismillah, mbeleh niku sak ndure pentolan jakun niki, mboten sak ngisore, utawa sak ngisore tapi mek kur bolong titik srit ngeten. Mboten ngantos memotong khulkum dan mari. Kadang-kadang mantun dibeleh, darah tasik netes beberapa tetes dereng mati klesek. Niku sampun dicelup tong banyu panas. Akhirnya mati. Niku mati mboten krana disembelih, mati krana dikum banyu panas. Dados batang para rawuh. Nek mangan ayam sembelihane mboten sah. Senajan salatmu Fatihah sah, senajan salatmu nutupi aurat sah, senajan salatmu madhep kiblate bener, senajan salatmu wis menghindari mubtilatus salat, senajan salatmu wis bener rukuk sujute, ning sadurunge salat mangan ayam sing sembelihane mboten sah.
cangkemmu najis, wong Batang. Salatmu mboten sah. Gara-gara mantun mam ayam sing sembelihane mboten sah, mulut niki najis. Dadi ngaji ini penting sangat para rawuh. Ampun ngantos mboten ngaji wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiyang kok nglakoni amal tanpa ilmu nggih ditolak, mboten ketampi sebab niku wau. Lajeng para rawuh, dengan ilmu ibadah benar-benar jadi ibadah. Tanpa ilmu ibadah raiso dadi ibadah. Dengan ilmu khosyatullah benar-benar menjadi khosyatullah. Tanpa ilmu senajan ketorone taqwallah, senajan ketara zahire khosyatullah, senajan ketorone zahir ibadah datang Allah, tanpa ilmu nggih mboten sida khosyah, mboten sida taqwallah, mboten sida ibadah datang Allah. Mila terus Gusti Allah dawuh yang disalahpahami oleh sebagian orang, dawuh innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Di antara ibad niku wong-wong sing padha ngibadah, jenenge ibad. Di antara sekian banyak orang yang nglakoni ibadah-ibadah niku, sapa sing diarani benar-benar yakhsyallah, sapa sing diarani benar-benar wedi ning Gusti Allah, ngibadah tenan ning Gusti Allah, al ulama, wong-wong sing duwe ilmu. Nek orang duwe ilmu niku senajan dohiri ibadah rasida dadi ibadah. Lawang kadang nyuwun sewu wonten tiyang badhe salat lek masang kopiah niki ngeten. Sujud niki bathuke ketutupan kupluk ngenten niki. Lah nggih mboten sah. Piyambake mboten nedang ilmu. Zahire ibadah tapi rasida dadi ibadah sebab ra duwe ilmu. Kados wau kula aturaken sedaya wau, zahire ibadah tibake cangkeme mari mangan pitik sembelihane mboten sah. Rasida dadi ibadah. Ora sida dadi khosyatullah. Mila Quran tegas mengatakan betapa pentingnya ilmu. Podo-podo kabeh kuwi nyembah ibadah datang Allah. Kepingin khosyah wedi datang Allah. Pada akhirnya yang benar-benar menjadi khosyatullah hanya mereka-mereka yang al-ulama punya ilmu. Lek mboten gadang ilmu, nggih mboten sida khosyatullah, wong ora sah ora dadi ibadah. Nomor 1 monggo ngaji para rawuh. Langgar-langgar ngaos, masjid-masjid rutinan ngaos, NU ranting, NUMWC ampun ngantos mboten sregep ngiseni ngaji-ngaji. Teng langgar-langgar teng pundi-pundi. Terus pundi carane Gus Mizan mengkoordinir supados dipastikan masjid-masjid yang memang sampun berlabel NU, bersurat NU, berwakaf NU, itu estu dipun isi ngaos. Nomor kali para rawuh dalam nyuwun kanthi saestu ngaose ampun teng sembarang tiang. Ngaose ampun teng sembarang orang mubalek atau ustad. Sakniki kathah ustad, mubalek atau siapapun sing sampun menyimpang saking garis Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan kalau menyimpang dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, otomatis menyimpang dari ajaran yang benar. Otomatis menyimpang dari ajaran yang asli yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Banyak bukti para rawuh bahwa yang niku ustadz atau siapapun lek medal saking Ahlus Sunnah wal Jamaah, medal saking NU ra gelem NU. Otomatis titik akeh amaliyai ngilmune pemahamane akidai ajarane pun boten sami kali yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi datang hadis riwayat Imam Bukhari nomor 3151. Menika anggenipun maos bismillah senantiasa jahar. Bismillahirrahmanirrahim diwaca banter.
Di lingkungan NU Ahlus Sunnah wal Jamaah, bismillah diwaca banter. Tapi lek panjenengan derek golongan di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, kadang ra gelem maca bismillah bareng. Hadis riwayat Imam Bukhari nomor 1001. Teng mriku diterangaken bilih Kanjeng Nabi niku lek salat subuh maos kunut. Allahumma hdini fi man hadait sak pitunggalan. Niki sahih Bukhari para rawuh. Ora kena ditolak, ora kena diingkari, sahih Bukhari. Nomor 1001 menerangkan Kanjeng Nabi salat subuh mawi kunut. Semanten ugi teng Sahih Muslim juz 1 halaman 172 menerangkan Kanjeng Nabi senantiasa baca kunut subuh. Nah, seperti kita tahu di NU lah, di Ahlus Sunnah wal Jamaah lah ada kunut subuh niku. Di luar kita kadang malah diharam-haramaken. Teng Sahih Bukhari Muslim monggo dipun tingali dateng Syarah Bukhari Fathul Bari juz kalih halaman 324 dipun terangaken Nabi para sahabat menawi zikir ba'da salat wiritan menika diwaca sarana jahar, diwaca dengan suara keras. Dan NU yang mentradisikan ngoten niku, NU yang meneruskan tradisi zikir ba'da salat dibaca keras. Riwayat Imam Bukhari nomor 5377. 5377. Teng mriku dipun terangaken pilih ba'da jamaah, ba'da ngimami astane Kanjeng Nabi menika dipun cepeng, dipun cekel kalih para sahabat gantosan setunggal-setunggal diusap-usapaken dateng wajahe sahabat. Ngeten. Dateng NU menawi pas imame sepuh napa malih kiai sepuh Mbah Maimun misalnya zaman rumiyin rawuh teng Madiun bak dong imami niku makmum sami ngeten iki. Astane Mbah Yai dipun cepeng diusap-usap di teng wajah kita. Dulu zaman sahabat ba'da jamaah nggih ngoten niku. Astane Nabi dipun cepeng diusap-usap di teng wajah. Niku Sahih Bukhari 4377. Di luar NU para rawuh ora oleh tenan salaman mari salat. Apa malih sampai sungkem-sungkem cium tangan ngoten niku. Di NU lah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam benar-benar dijaga. Jangan sampai keluar dari NU. Monggo umat Islam para kiai nyun sewu Bapak Kapolsek sinten mawon. Monggo dari NU. Ampun ngantos yang lain-lain. Kita niki tiyang awam dalil dhewe ra iso. Kita niki tiyang awam goleki tafsir dhewe ra iso. Kita niki tiyang awam bukai Sahih Bukhari Muslim dhewe ra iso. Isone mung melok-melok. Nah padha-padha melok-melok monggo melok Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama sing pancen ajarane sami dengan yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Datang Sahih Bukhari nomor 2837 dipun terangaken Nabi niku kersa para rawuh ndonga kanthi dilagokaken. Ndonga kanthi disyairaken. Ketika itu doa syair yang dibacakan dengan Nabi, wallahi laula anta mahtadaina wala tasaddaqna wala sallaina fa'anzilan sakinatan alaina wa thabbitil aqdama illa qaina. Saterusipun nahnu ulaja'uka muslimina wal musyrikuna qad baghaw alaina. Saterusipun Nabi niku kersa ndonga biasa kersa, ndonga mawi syair dilakoni ugi kersa, ndonga lirih kersa, ndonga banter kados niku kersa. Niku hadis Bukhari 2837. Kita tahu beberapa ustadz di luar NU betapa kerasnya mereka menentang, mengharamkan ndonga adik dilagok-lagok nih. Jenenge pujian. Hadis Bukhari Muslim juz kalih halaman 317. Teng mriku dipun terangaken Nabi niku
menawi pendak tanggal nepai tanggal sedone Siti Khadijah. Nah benika meragat mendo, mbeleh mendo, dimasak, diparing-paring ke tonggo-tonggo, konco-konco. Sambil Nabi bercerita sejarah riwayate Siti Khadijah. Ngoten niku haul. Di NU dilestarikan, diajarkan. Di luar NU diharam-haramkan para rawuh. Dengan kitab Syarhus Sudur, halaman 92, riwayat Imam Baihaqi, riwayat Imam Ahmad ibni Hambal, teng berikutipun terangaken Nabi niku rutin setahun pisan mesti menziarahi makam pahlawan perang Uhud. Setahun pisan mesti rutin menziarahi makam pahlawan perang Uhud. Hanya TNI Polri Indonesia sing derek NU niki para rawuh yang ngantos sakniki mentradisikan tabur bunga ziarah setahun sekali ke Taman Makam Pahlawan tanggal 16 Agustus. Teng Saudi mboten usum, teng Mesir mboten usum, usume teng Indonesia yang mayoritas terbimbing dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, Nahdlatul Ulama. Andai Indonesia yang mayoritas Wahabi nggak akan seperti itu. Andai Indonesia mayoritas Syiah nggak akan seperti itu. Monggo dalem suwun sedaya sregep ngaji nomor kali mados kiai, mados guru, mados khatib, ngundang mubalek, ngundang penceramah yang jelas-jelas NU, Ahlus Sunnah wal Jamaah, ampun ngantos ngundang yang lain-lain. Nah, Gus Mizan nyun sewu, mungkin nyun tangklet datang ranting-ranting, mana-mana desa kelurahan yang di situ belum ada Jumatan ala NU. Perumahan yang Jumatannya tidak ala NU. Menawi saged dipetung, betung kali pihak perumahan, terus pun di ketakmiran di perumahan itu ala NU. Menawi mboten saged para rawuh, kanthi niat njogo paham lan akidai jamaah NU, dipun ikhtiaraken mendirikan Jumatan di lingkungan situ untuk warga NU. Kenapa para rawuh? Kalau tidak ada Jumatan ala NU di lingkungan itu, mesakaken tiang awam yang secara umum NU, saben Jum'ah dikhutbahi, diceramai ustad-ustad, sing ngarom-ngaromne amalan yang ada dalilnya niku wau. Dangu-dangu tiang awam, akhirnya terpengaruh mereka. Kita mboten jogo para rawuh. Kados pundi tentang ta'addudul Jum'ah. Lawang sak kampung kok Jumatane loro. Sak perumahan Jumatane loro para rawuh. Nyun sewu menawi usrul ijtima. Angel dikumpulne dadi siji sebab kados niku wau. Bolak-balik bid'ah ne Ahlus Sunnah Jamaah mawon. Nah, ada alasan untuk mendirikan Jumatan lagi. Wong kumpul dadi siji lok-lokan mawon. Terus nyun sewu Gus Mizan, ampun dikandakne wong-wong lintu. Lek nurut kula, niku senajan enek Jumatan liya, saged dianggap wujuduha ka'adamiha. Wujuduha ka'adamiha. Dianggap enek Jumatan ae. Sebab kono sering ngimami ranggangge bismillah. Sering kali meninggalkan wasiat takwa. Jadi Jumatane iso mboten sah. Lek mboten lepat, mboten percados, jenengan sekali mirengaken khutbah mereka. Khutbah ring mboten mau sholawat. Sholawat yang nyebut asmane Kanjeng Nabi, isim dohir, mboten domir. Jadi misalnya Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, mboten. Seringkali mereka sholawatnya namung sallallahu alaihi damel domir mawon. Mboten estu-estu Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Khutbah pertama ngoten niku. Khutbah kedua seringkali meninggalkan wasiat takwa. Biasanya mereka khutbah kedua bla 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 ceramah malih. Lali wasiat takwa. Nah, keranten Jumatan ala mereka ngoten niku. Timbang wargamu teng mriku Jumatane rasah, mending ngedekne Jumatane mawon. Pihak mereka dianggap renek ngoten mawon wujuduha ka'adamiha.
niki njogo para rawuh. Warga niki sedaya dijogo ampun ngantos terpapar ketularan paham-paham yang di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah, khawatir ora padha karo yang diajarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jenengan menawi mengamati kanca-kanca saking mriku nyun sewu Gus Mizan, salat niku lu sering umek mau. Obah-obah. Sikile ini ya usrek obah-obah. Kan ini batalnya sholat. Ini kadang ini jadi imam. Nek kita niku terus mboten ngedekne masjid dhewe mesakne jamaah NU. Ora jamaah iku piye? Jamaah iki diimami imam sing secara zahir mboten sah ngoten niku. Siji ngaji. Nomor kalih madosi kiai, ustadz, khotib yang benar-benar Ahlus Sunnah Jamaah, Nahdlatul Ulama. Nomor 3 para rawuh. Dalam suwun sedaya senajan mungkin pilihan politiknya beda. Amun ngantos pilihan politik beda, niku nyebabaken kita berpecah belah. Ampun ngantos para rawuh. Padha NU ne kedah kompak. Rasido besanan rapopo. Pilihan lurah kalah rapopo. Orang mangan yang warungku rapopo. Nanti mau. Panggah kumpul, panggah dadi siji, panggah kompak ngurusi Nahdlatul Ulama. Kita nih kadang Masya Allah, hanya gara-gara masalah cilik ini sepurek per orang. Rati pasang dadi khotib lu purek. Purek terus metu teko NU. Pilihan ketua MWC kalah lu purek. Rasido besanan lu purek. Pilihan DPR kalah lu purek. Jagone bupati kalah lu purek. Kayak nyapon. Jadi dheweke dukung setan apa dukung sapa sih? Nek bolone Gusti Allah, bolone Rasulullah, bolone wong mukmin, niku mesti duwe walak. Walayali walaan. Bolo kompak tenanan solid. Innama waliyukumullahu, sesungguhnya yang menjadi bolomu, walimu, walakmu pertama Allah, wa rasuluhu wa rasuluhu rasul Allah kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal mukminun. Wong mukmin napa malih padha-padha Ahlus Sunnah Jamaah ngeten. Kuwi bolomu tenan, duduk musuhmu. Nah, kita kadang padha NU ini musuh-musuhan. Sing lucu bin ajaib. Wong non muslim tokone laris lho ora loro ati. Wong non muslim pilihan lurah menang lho ya ora loro ati. Wong non muslim pilihan DPR menang lho ya ora loro ati. Tapi bareng sing menangi padha NU ni, tokone sing laris padha NU ni, sing pilihan DPR menang padha NU ni gek dhewek kalah. Kok malah loro ati ni piye to? Jenenge bolone sapa to iki? Ngoten. Tak arani bolone wong kafir iku ketorone yo duwe kartanu. Tak arani bolo NU kok musuh-musuhane padha NU ni. Monggo para rawuh, ampun ngoten niku. Tengene hadis riwayat Imam Muslim tentu sahih. Kanjeng Nabi dawuh, tu'radul a'malu yaumal isnin wal khamis. Ngamal-ngamale menungso niku dipentokake, diduduhke, dilapurke datang Gusti Allah saben dina Senin Kemis. Fayughfaru, banjur di ngapura saben-saben dosane tiyang laisa bainahuma syahna, yang antara dia dengan saudaranya sesama muslim mboten enten mangkel-mangkelan, mboten enten musuh-musuhan, mboten enten ngene wau apa gondok-gondokan. Menawi tasik wonten napa raos syahna, mangkel-mangkelan musuh-musuhan, jeneng Gusti Allah aja di ngapura dhisik angdiru baina hadain hatta yastaliha. Entanono sik senanten ana sak cukup wektu sampai wong loro iki rukun wawuh.
Lek durung rukun, durung wawuh, dereng oleh di ngapura para rawuh. Eman, sregep salat, sregep ngopeni NU, ya dalah tibake ngamali lah diterima. Sebab si enek musuh-musuhan podo NU ne, podo Islami. Hadirin hamakumullah, lajeng saterusipun perlu sangat njogo NU secara zahir, njogo NU secara badan hukum. Kados pundi masjid-masjid yang memang dari dulu NU sing dereng kelar ngurusi sertifikat wakofe niku enggal dipun data sedaya berapa ratus titik sak Madiun niku sing dereng, terus kira-kira per titik niku ombone berapa ratus berapa ribu meter. Lajeng kira-kira biayane lek ngurus teng BPN pinten ngurus wakofe. Nah, segera dikonekaken kali Mas Bupati. Segera dihubungaken kali konco ketua DPR. Agar bisa dianggarkan atau nderek program prona menawi kalaupun ada. Ini penting sangat sertifikasi wakaf-wakaf NU dengan nazir jamiah NU. Sampun kathah lho peristiwa kasus di mana-mana dulu masjid NU lalu direbut orang lain. Kalau rumiyin teng Ponorogo wonten. Alhamdulillah kita saking Jawa Timur menurunkan tim hukum Mas Ilham CS, akhirnya pun sakit kembali ke pangkuan NU. Datang Magetan wonten para rawuh. Di mana-mana wonten, teng Ngawi wonten. Keranten kita taksir, kita tafrid, kita teledor. Jadi pengurus NU bertahun-tahun ngurusi wakaf siji mboten kelar-kelar. Monggo para rawuh, ranting bagi ranting yang paling penting mendata di masing-masing ranting itu ada aset wakaf NU pinten mawon. Di titik mana, di RT mana, alamat pundi, mengke dilapuraken teng MWC. Nah, teng MWC mengke bareng tim lembaga wakfiyah dari PDNU dijak ngurusi surat ini. Nek sampun kelar suratipun, meskipun belum resmi bersertifikat, sampun enten AIW akta ikrar wakaf, Pak Lurah sampun tanda tangan, Pak Camat sampun tanda tangan ala NU, Pak KUA Ketua MWC sampun tanda tangan, sambil menunggu kelar ngurus datang BPN, dan menika dipun pasang papan NU, Masjid NU Darussalam, Masjid NU Wali Songo Desa Pundi Geger sak pitunggalane. Niku penting saestu para rawuh. Ketika secara hukum sampun derek badan hukum NU, lajeng sampun dipasang plakat Masjid NU Nurul Huda, syukur enten nomere Masjid NU Nurul Huda nomor sekian. Masjid NU Nurul Huda nomor sekian, sehingga sak Madiun itu ada sekian ribu masjid terus merep yang NU. Nek sampun ngoten niku, maka kita punya legalitas kuat, baik zahir maupun batin. Ketua takmirnya harus NU, pengurus takmirnya semuanya harus NU, khotib-khotibnya harus NU, mengundang penceramah harus NU. TPQ masjid itu yang berhak mengelola NU. Kalaupun masjid itu akhirnya berkembang yayasannya, sakit damel SMP nopo-nopo, semuanya sertifikat NU atas nama NU. Nek sampun ngoten niku Gus Mizan dan konco-konco saged teges para rawuh. Wi kok ana guru nyun sewu saking HTI piye kuwi? Gelem melo NU ora? Gelem melo NU ayo kene dibayakan. Ra gelem melo NU nggih kita didalaken. Tanpa legalitas niku kita mboten saged tegas para rawuh. Napa iku kok ana khotib ora NU bolak-balik khotbah kono. Lha iku mantune ketua takmir. Lah kadang ngoten niku lho repot para rawuh. Iku nyebut sekretaris arek HTI ku dadi sekretaris kono. Lah niku anak apa satunggalan. Niku putune takmir ya, lah ngoten niku. Akhirnya kita kelebonan para rawuh. Dan modus mereka seperti itu, satu orang masuk,
Dua orang geret koncone, suwe-suwe kata. Suwe-suwe take over, suwe-suwe mengambil alih. Eman, monggo dijogo legalitasipun, setelah kelar suratipun, papanisasi, pasang papan nama, lalu ditegesi kepengurusanipun, ustadipun, khotibipun, sapi tunggalannya. Menawi niku sampun para rawuh, atas nama NU, di masjid-masjid NU, di lembaga-lembaga NU, meningkatkan kualitas para imam, para khotib, sapi tunggalane. Mengke Gus Mizan kalih LTMI, Gus Mizan kalih LDNU, mungkin kalih LBM juga. Di situ ada Basul Masail, ngempalaken teng kecamatan pundi, imam-imam mudin-mudin yang biasa ngimami teng langgar-langgar NU, ditimbali sedaya ditasheh Fatihah, ditasheh tahiyati, dicek temenan salate mulai takbir sampai salam, bener tenan para kuwi. Dicek temenan carane ngedusi mayit, lek mayite nyun sewu, enten CT, enten enten pulut nongko sak tunggalane, enten lukane, terus pundi carane memandikan sampai mayit niku memandikannya benar-benar sah. Ini tugas kita para rawuh. Jadi benar-benar ada pendataan, ada sertifikasi, lalu ada pembinaan ngoten niku. Nah, kita punya catatan, sak Madun punya catatan, jumlah imam kita sak menewu, jumlah khotib kita sak menewu. Dari jumlah khotib imam sak menewu iki, sing masuk kategori A fasih tenan, alim tenan, jan NU tenan, niku sak mene. Sing masuk kategori B, lumayan fasih tapi rapatek fasih. Niku sak menten. Nah sing tasik perlu didandani terus jumlahi sak menten, by name, by address. Ada nama, ada alamat, syukur ada nomor teleponnya. Sehingga tanggung jawab kita ngupeni Ahlus Sunnah wal Jamaah, ngupeni agama, itu benar-benar nyoto para rawuh. Itu soal ngibadah, soal apa? Ngupeni agama. Sak tunggalane hadirin rahimakumullah. Menawi legalitas sampun ngibadah ngantos ngandap sampun kita openi, yang tidak kalah penting monggo lembaga-lembaga pun barangkali punya MI Ma'arif, barangkali nggak SMP Ma'arif, barangkali nggak ada sanawiyah, aliyah, SMA, sapi tunggalani. Niku menawi teng Jawa Timur kita bagi menjadi 4 klaster. Klaster pertama, lembaga-lembaga baik MI, SD, SMP, sanawiyah, aliyah, SMA, SMK, yang benar-benar zohiron wa batinan, de facto, de jure, memang benar-benar milik NU, milik Ma'arif temenan. Dulu tanahnya diwakafkan kepada NU, surate kepada NU. Lalu sampai sekarang, lembaganya berbunyi Ma'arif NU. Pengurus yayasan sedoyo NU. Yang mengesahkan kepengurusan yayasan NU. Kemudian manajemen kepala sekolah ke bawah, sak guru-guru nih NU. Ngoten niku masuk sekolah NU, lembaga NU klaster pertama. Dan NU tenan nih, zohiron wa batinan. Secara de jure, de facto, S2 NU. Kelompok kedua, ada yang secara de jure mboten NU, tapi secara de facto NU. Kathah kiai-kiai kagungan pesantren. Yang di lingkungan pesantren milik kiai itu, wonten sanawiyah, wonten aliyah, wonten SMK. Nah, SMK satunggalane include derek teng lembaga pondok yang didirikan kiai itu. Niku secara de facto amale kiai niku yo NU. Wong kiai ini yo pengurus NU. Tapi wakofe mboten teng NU. Wakofe lembagane mboten resmi Ma'arif NU. Lembagane nggih SMP Islam, misalipun Darul Huda ngoten mawon. Mboten resmi Ma'arif NU. Nah, sekirane wonten ngoten niku para rawuh dipun petung yai angsal napa mboten SMP ini diderekaken Ma'arif. Sanawiyah aliyah dipun derekaken Ma'arif,
zahiran wa batinan. Nawi kersa didherekaken ma'arif nggih ngantos status hukumnya waqfiyahnya dinadirkan kepada jam'iyah Nahdlatul Ulama. Menawi diajak ngoten boten kersa boten purun, minimal napa niku KKM-nya napa niku kumpulan kepala-kepala sekolah, kepala madrasah menawi rapat-rapat niku didherekaken KKM NU, KKM Ma'arif. Jadi koordinasi kepala-kepala sekolah Ma'arif didherekaken mriku. Ampun ngantos malah nderek wong liya. Syukur-syukur kurikulum barang nderek mriki. Sembarang-barange nggih nderek NU. Mung status wakaf mawon yang tidak nderek NU. Nah, bagi lembaga yang status wakafnya mboten nderek NU, nderek pondok kiai, tapi secara zahir purun diajak bareng-bareng Ma'arif NU, sing model ngeten iki para rawuh, kurikulume sami Ma'arif. Koordinasinya bareng-bareng Ma'arif. Tapi nyuwun sewu, kalau yang klaster pertama wau, mbok menawa dari pengelolaan keuangan SPP, dana BOS, uang gedung ada sisa, maka uang niku miliknya NU. Karena memang lembaga itu sak wakaf kepada NU. Nah, NU bisa menggunakan itu untuk membangun kembali, memajukan sekolah itu. Atau bisa juga kalau itu sudah maju sembarangi, dana itu bisa diambil NU untuk memajukan ma'arif lain yang belum maju. Tapi sing model nebeng teng pondok kiai kala wau, senajan kurikulume sak gurune sedaya pun derek koordinasi kali ma'arif, nun saya barangkali dari pengelolaan lembaga itu ada sisa dana, maka niku sanes HENU. Niku sisa dana itu HE pesantren, kersane kiai, hak niku damel bangun apa nggih kersane kiai. Begitu juga yang berhak mengesahkan kepengurusan di sekolah itu ya kiai, mboten NU. NU kalau bisa namun cekap mengetahui ketua PJ, mengetahui lembaga ma'arif, mboten benar-benar ikut mengesahkan atau tidak mengesahkan lembaga yang secara de jure belum benar-benar NU niku. Kelas pertama, klaster kedua. Klaster ketiga para rawuh, sekolah lembaga-lembaga bukan milik kiai NU, milik tiang umum. Tapi dari dulu amaliyai ala NU. Nah, sing ngoten niku para rawuh kedah dimong saestu ampun ngantos nderek tiang lintu. Kalaupun kepengurusan yayasan full ala mereka, kalaupun menata guru full ala mereka, minimal PCNU, LP Ma'arif NU, Madiun, niku sakit ngomong, sakit dekati, sakit mendampingi. Bagaimana lembaga ngoten niku tidak sampai lari ke lembaga ke paham yang di luar NU. Syukur-syukur kalau itu MI, kalau itu SD, purunlah siswane mengke sing boten teng SMP negeri dilebetaken teng Ma'arif NU sanawiyah atau SMP. Kalau milik mereka itu SMP, syukur-syukur ada kerjasama setelah tamat niku purunlah mengke masuk SMK milik Ma'arif NU sak pitunggalane. Cawe-cawe ngoten niku perlu para rawuh, sekalipun kita nggak bisa menguasai karena dari dulu memang mereknya bukan merek NU. Yang terakhir, klaster terakhir para rawuh, lembaga-lembaga yang milik NU bukan, Ma'arif bukan, milik pesantren kiai NU juga bukan, sing ngoten niku juga bukan. Tapi nyuwun sewu niki dari dulu dadi rebutan. Ada pengaruh NU, ada juga orang di luar NU di situ. Nah, kados-kados sekolah negeri, SMA negeri, SMK negeri, MAN, sak pitunggalane, niku banyak di daerah-daerah yang 50-50. Nah, kula suwun Gus Mizan dan yang lain-lain saged ngomong kali bupati, saged ngomong kali kepala dinas, saged ngomong kali kemenakipun, kados pundi sekolah-sekolah sing ngoten niku ampun ngantos didelehi kepala sekolah sing bertentangan dengan NKRI. Ampun ngantos dipasang kepala sekolah
yang pahamnya, ideologinya, harokatnya niki bertentangan dengan Nahdlatul Ulama. Kalaupun nggak iso ndeleh kepala sekolah yang kader NU, minimal kepala sekolah awam sing ora anti NU. Sehingga di situ NU menawarkan nyun sewu pas Ramadan pondok kilatnya dikerjasama dengan NU nggih. Bintangnya dikerjasama dengan NU nggih. Rohisnya kerohanian Islam di sekolah-sekolah SMA negeri, SMK negeri dikerjasamakan dengan Ma'arif NU nggih. Lah ngoten pun lumayan para rawuh. Ngeten ini perlu kita sampai hadir ke sana untuk sebagai tanggung jawab kita jogo Ahlus Sunnah wal Jamaah niku. Masjid oke, lembaga-lembaga sampun oke. Berikutnya para rawuh majelis-majelis teng Malang, teng Pasuruan, mungkin juga teng Madiun. Sakniki menjamur sangat majelis-majelis sing dohire pancen ngelakoni amaliyah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tiang-tiang dijak manakipan sae, tiang-tiang dijak zikiran istighosah sae, tiang-tiang dijak maos maulid napa niku tibaan, simtuduror, dia ulame, berjanji sae merorawuh. Hanya yang perlu kita waspadai, kadang sahibul majelis niku ora seneng NU. Model niku lamun diucap nih, sementing Ahlus Sunnah ra NU-NU-an ngono kuwi. Sakniki kadang enten ngoten niku. Sementing Ahlus Sunnah Jamaah ra NU-NU-an. Nah, mbok menawi enten sing model-model ngeten niku kadang-kadang saged ngrogoti warga NU. Wong NU dijak ndugi teng mriku seken semrintil seneng sebab dijak nglakoni amaliyah NU. Gek sapa lho wong awam ra gelem ngujak dzikiran. Sapa wong awam sing ra gelem ngujak selawatan, dijak tahlilan. Tapi keranten sahibul majelis sing mandekani majelis niki ora seneng NU. Kadang kan bakdo majelisan enten ceramah. Lah ceramah ini kadang enten 1-2 doktrin sing nyun sewu ngelokaken Gus Dur, napa ngelokaken PBNU, ngritik PBNU, yang lama-lama jamaah niki terus malih ribah, ada ittiham, ada tuhmah, ada kecurigaan, ada ketidakmantepan kepada Nahdlatul Ulama. Malah kadang-kadang ngundang penceramah keng Jakarta, keng Solo, keng Bundi-bundi, yang terang-terangan ngelok-ngelok nih NU. Nah, sing ngeten iki para rawuh, nyuwun sewu, warga nyuwun dipun dawuhi. Derek-derek majelis-majelis yang memang miliknya NU. Kados gadane Ansor niku sholawatan, majelisan, dikiran, rotiban yang dikelola oleh Rijalul Ansor. Dijak derek sing ngoten niku mawon. Atau derek manakiban, derek haul yang memang itu dikelola oleh nyun sewu masayih yang jadi pengurus NU. Nah, dikiran teng Pondok Gus Mizan, teng Budi-bundi, ngoten niku monggo. Nek kita mboten mengarahkan masyarakat NU kangge ngoten niku, teng Pasuruan kasusnya sampun kuatah para rawuh. Wong jenenge masyarakat awam dijak majelisan purun. Sering diteramai, dididik suwe-suwe anti Gus Dur. Suwe-suwe terus anti Ki Said Agil. Suwe-suwe anti Mbah Sahal Mahfud. Suwe-suwe anti kalih Mbah Maimun. Suwe-suwe anti kalih Gus Mus sak pitunggalane. Suwe-suwe niku ora NU-an, sementing Ahlus Sunnah wal Jamaah. Dan itu jumlahnya besar. Nah, kita menawi mboten peduli ngoten niku, kita berarti mboten patek njogo warga NU. Masjid, lembaga-lembaga pendidikan, terus majelis-majelis ngoten niku kedah diopeni sedaya. Para rawuh ingkang minulya, tidak kalah penting dari pentingnya ilmu dan yang lain-lain. Nyun sewu, kita njogo lampah, njogo etika, njogo perilaku. Ampun ngantos kita pengurus NU niku berpakaian, berucap, bertingkah laku, sehingga rakne wong di luar NU niku malih ra percaya teng NU. Sehingga rakne wong di luar NU niku malih ngenyek NU. Malih ngelok-ngelokne NU. Mila ampun ngantos nyun sewu, kita tiang NU terus
ngucap mungel sing mboten sae, sing misuh-misuh sak pitunggalane. Ampun ngantos kita pengurus NU niku nyun sewu ngucap sing kasar-kasar. Ampun ngantos kita pengurus NU niku kereng-kereng tengene jamaah, kereng-kereng ngamuan tengene masyarakat. Ampun ngantos kita pengurus NU niku nyun sewu punya perilaku yang menyimpang. Neng kono duwe bojo, neng duwe bojo, neng duwe bojo, bojone rapat diupeni, dadi rasan-rasan wong akeh. Ampun ngantos kita pengurus NU dados kudu loncat para rawuh. Mana calon yang bayar gede, meskipun mungkin calon iku mbok rapat salat, meskipun mungkin calon iku mboten NU, didukung mawon. Lah menawi kita tokoh NU, pengurus NU nggak ada perilaku sikap yang kontroversial ngoten niku, mungkin dangu-dangu ujung-ujungnya masyarakat tidak patek percaya. Dijak NU ini cegih karena tidak wibawa, tidak meyakinkan. Nun sewu kadang dalil ngawur. Kayak suwe-suwe tetap konangan, aku ngawur karena ya kuno konangan. Ngapusi. Orang ngipi ketemu Nabi, cerita ngipi ketemu Nabi. Begitu konangan kadzib, begitu konangan gorong ngapusi khianat. Pisan pindo mungkin masyarakat orang ngerti lek dikadzibi. Orang ngerti lek dihapusi, tapi dangu-dangu kan ngerti. Nah, nek sampai tiang sanes niku rumaos kita apusi, rumaos kita khianati, maka mereka nanti sudah lagi nggak percaya kepada NU. Ojo melek NU tukang ngapusi. Kulo niki para rawuh. Kulo niki Marzuki niki. Termasuk opo sing nyebabaken kulo ra percaya tenan kali kanca-kanca di luar NU. Ya sebab gelem ngapusi bareng ngoten niku. Rumiyin disebaraken ngantos viral teng medsos ngenten teng HP. Kirose Habib Umar bin Hafid ngipi ketemu Nabi, Nabi numpak jaran, Nabi dawuh, ikutilah tokoh si fulan itu benar-benar cucu kami, dawuhnya dia seperti dawuh kami, perintahnya dia perintah kami, saya benar-benar meridhoinya. Ngoten niku sing disebaraken jarene Habib Umar bin Hafid ngipi ngoten niku. Belakangan Habib Umar memberikan klarifikasi, aku ora tau ngipi koyo ngoten kuwi. Terus disebar malih ngantos viral sing nyebaraken nggih kelompok organisasi ngoten niku. Tirose nyun sewu, Ketoi Fur Madura Sumenep mriku ngipi, nggih mirip ngoten niku. Ikutilah si fulan itu. Si fulan itu benar-benar keturunan Rasulullah. Ajarannya benar-benar ajarannya Rasulullah. Perintahnya Rasulullah. Ngipi tirose ketemu Nabi ngoten niku. Nah, belakangan si Kiai Toifur itu juga memberi klarifikasi tirose mboten ngoten niku, mboten nate ngipi ngoten niku. Terus tiang nyuwun sewu difoto mesem, diviralaken, dibuat cerita tirose niku yang ditembak polisi mati syahid, husnul khotimah mesem. Nah, ternyata sing difoto niku dhisik urip. Lapor polisi sak tunggalane. Nah, sing nyebabaken kula belas ra percaya kalih cah-cah golongan ngoten iki. Sebab wani kadzib lho para rawuh. Biyen zaman Imam Bukhari, kok anak perawi wani ngapusi. Zaman Imam Bukhari kok ana perawi hadis wani ngapusi. Senajan ngapusi pisan. Niku langsung dicap hadisnya hadis palsu. Monggo diwaca teng tulisanipun Said Maliki Manhalul Latif juga yang lain-lain. Niku wonten cerita Imam Bukhari niku nekani teng sijine napa hadis iki sahih ora. Si perawi itu komitmen dengan kejujuran, komitmen dengan sifat amanah napa mboten. Bareng Imam Bukhari rawuh. Ternyata Imam Bukhari sumber perawi niku ngapusi jaran. Jadi piyambake nyepeng suket. Gawe nyeluk jaran. Bareng jarane mara diiming-iming suket. Marang ngoten suket ini mboten diparingaken. Jaran dicekel sukete ra sido diwehne. Ngapusi jaran. Imam Bukhari langsung wangsul menolak hadisnya. Iki hadis palsu. Wani ngapusi jaran. Lek jarane dihapusi mbok tuwek bolak-balik dihapusi. Ngoten. Wong jarane dihapusi apa maneh mbok tuwek
Dihapus apa hapus ya. Ampun para rawuh pengurus NU kita-kita ampun ngantos ngapusi umat. Ampun ngantos ngapusi tiang sanes. Ampun ngantos ngemplang utang. Ampun ngantos khianat. Ampun ngantos punya perilaku yang itu membuat orang lain tidak percaya kepada NU. Kita jogo saestu, syukur-syukur pengurus ranting MBC sing nembe dipun lantik kok nekani acara manten nggawe seragam batik NU. Nggawe jaket NU. Jumatan nggawe batik NU. Khutbah nggawe batik NU. Tahlilan kampung nggawe batik NU. Jadi NU itu hadir di mana-mana, ngimami siap, ndongani siap, nalkin mayit siap. Jadi masyarakat bawah merasakan betul hadirnya NU. Lek sakit ngenteni para rawuh, insyaallah tanpa repot-repot, ayo melo NU, ayo melo NU. Wong awam padha melo sedaya, lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Ingkang terakhir hadirin rahimakumullah, dalam wanti-wanti saestu insyaallah mbah-yai tasik nggadah kitab lawas-lawas ngenten iki. Nek mboten niki lepat niki kitab napa ihya napa-napa. Dalem warisan saking mbah-mbah, saking pak-pak, tasik nggadah kitab sing umure sampun 150 tahun. Bukhari, napa niku tafsir sak pitunggalane. Nah, kitab-kitab lawas ngenteni para rawuh di kalangan luar NU, di Timur Tengah, sudah hampir punah. Mengapa? Tahun 1923, teng Hijaz teng Arab, niki wonten pemberontakan Wahabi. Karena Wahabi disokong Inggris Prancis, akhirnya si pemberontak Wahabi itu menang dan menguasai Jazirah Arab. Setelah Wahabi menguasai Jazirah Arab, menurut keterangan kitab An-Nusus Al-Islamiyah halaman 14, setelah Wahabi menguasai Jazirah Arab, mereka melakukan pembunuhan massal di Taif. Ulama banyak dibunuh, para hafid Quran banyak mereka bunuh, jamaah haji dari Indonesia juga sebagian dibunuh. Nah, kitab Bukhari, kitab Sahih Muslim, kitab tafsir, fikih, banyak mereka rampas dari rumah para ulama, lalu mereka tumpuk di lapangan, dimusnahkan. Untungnya, santri-santri kuno zaman Mbah Hashim, yang ketika itu ngaji ke Syekh Mahfud, ketika itu ngaji ke Syekh Nawawi An-Banteni, dan yang lain-lain, santri-santri Nusantara kuno, Mbah Hashim, Mbah Wahab, Mbah Munawir Kerapia, terus melalui Blitar, Mbah Dalem, Mbah Ridwan, terus dan yang lain-lain, Pasuruan, mana-mana, yang mereka mondok ke Mekah, itu segera pulang ke Indonesia memboyong kitab-kitabnya niki. Kitab-kitab Sahih Bukhari yang umur 200 tahun, kitab Sahih Bukhari, Sahih Muslim yang umur 200 tahun, kitab tafsir Ibnu Katsir yang lain-lain umur 200 tahun, yang di Arab sana dulu dimusnahkan, ribuan naskah ngeten iki di Indonesia terselamatkan. Nah, kranten ulama-ulama Kiai NU ngertos saestu bahwa di bumi Nusantara inilah kitab-kitab Sahih Bukhari yang asli terselamatkan. Di bumi Nusantara inilah tafsir Ibnu Katsir yang asli terselamatkan. Maka kiai-kiai berkomitmen, kalaupun njogo kitab ngeten iki hukum wajib, njogo Sahih Bukhari yang asli wajib, njogo kitab tafsir yang asli hukumi wajib, maka menjaga negara Nusantara ini, menjaga NKRI hukumnya tetap wajib. Kenapa wajib jaga NKRI? NKRI wajib dijaga karena di negeri ini Allah selamatkan kitab yang di Timur Tengah sudah banyak dibakar.
Lah mereka setelah membakar kitab asli-asli ngeten iki, mereka menerbitkan Sahih Bukhari baru versi mereka. Yang mana beberapa hadis Bukhari yang wau kula sebutaken niku di kitab Sahih Bukhari mereka sudah hilang. Beberapa hadis di Sahih Muslim yang kami sebutkan tadi, itu di beberapa kitab Sahih Muslim cetakan mereka sampun hilang. Komitmen ber-NU dalam rangka njogo kitab sing asli harus diikuti dengan komitmen kebangsaan, hubbul waton minal iman, NKRI harga mati. Bagi NU, bagi kita, asal NKRI tetap utuh, aman-aman saja, maka amanlah kitab-kitab ini. Dan ketika kitab-kitab kayak begini jumlahnya ribuan aman, meskipun di Timur Tengah sudah dimusnahkan, maka di Indonesia kitab yang asli itu masih aman. Apalagi Jokowi, niku badhe bangun UIII, Universitas Islam Internasional Indonesia. Juga badhe bangun insya Allah museum Nabi Muhammad SAW. Nah, barangkali nanti yang diselamatkan santri Indonesia dari Mekah, yang kitab itu umurnya sudah ada yang 300 tahun, 400 tahun, niku 1-2 bisa disimpan di situ. Yang di Timur Tengah sudah ditiadakan. Bagi NU Bororawu, bukan pengurus NU, bukan kader NU, yang hanya punya komitmen keislaman, yang hanya punya komitmen aswaja, Ahlussunnah wal Jamaah, tapi nggak punya komitmen hubbul watan minal iman. Nggak punya komitmen jaga NKRI. NU asli, niku bersikap jaga agama wajib, jaga Ahlussunnah wal Jamaah wajib, jaga negara juga wajib. Makanya ada resolusi jihad niku, bahwa bela negara wajib. Kalaupun bela Islam wajib, bela negara juga wajib. Dan alasannya nyoto, kenapa NKRI wajib dibela? Pokok NKRI aman, amanlah Islam yang asli. Kalau NKRI bubar, ganti negara Islam ning jebule Wahabi. Ganti negara Islam ning nyotone Wahabi. Bisa jadi nasib kitab-kitab kayak begini. Sama dengan nasib kitab yang dulu di Mekah dibakar niku. Yang dulu di Hijaz dibakar niku, dimusnahkan. Nah, ngoten wassalam pun, telas pun Islam. Ayo ber-NU, ayo ber-NKRI, insya Allah dengan cara itu kita tetap dianugerahi iman dan aman. Wong Timur Tengah diparingi iman, tapi rapatek diparingi aman. Wong Eropa, wong Cina, wong Jepang, wong Korea diparingi aman, makmur, tapi rapatek diparingi iman. Wong Suli, wong Arab kathah sing diparingi iman, tapi rapatek diparingi aman, ya ora makmur. Wong Eropa, wong Cina, wong Jepang, Korea diparingi aman, makmur, tapi rapatek diparingi iman. Indonesia karena ulamanya punya dua komitmen. Komitmen keislaman, yes. Komitmen kebangsaan, yes. Kesadaran jogo agomo, yes. Kesadaran jogo negara, yes. Karena dua-duanya kita punya. Sampai sekarang Indonesia kita sudah diparingi iman lan yo diparingi aman. Diparingi iman lan yo diparingi aman. Muga-muga model ini terus kita pegangi. Kalau itu terus kita pegangi, selamat akhirat kita krono nderek Islam yang asli, selamat dunia kita krono negara niki aman. Mugi-mugi Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Waffaqana Allah lima yuhibbu wa yardah. Wa'alafu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji